cintaku sekon nyangka-nyangka der ya karo kowe cahayu sing bakul lemper lempermu pancen sing Quran azan tak nedake kowe tak muter-muter wis ayo bentuke kaya bakul lemper yang iya ora nek aku kok meng sak nyuk. hah kok meng sak nyuk jare sak nyuk kowe trima ya nek saiki ora trima oh iya iso soalnya liyane dawa-dawa kok aku meng cendhek dhewe liyane iki dawa ning empuk iya kowe cendhek ning bergengkeng napa ya niku mandek dhisik ya monggo saiki genti panjenengane Mbak Ika ya Mbak Ika katuran maju mengarep ya Mak ya men padha presana ya klintang-klintang numpak andong bel klingkong raya-raya sing pasangan topo saka ngendi iki saka anu jenenge Gunung Kidul ya Mbak Ika Suhesti nggih sugeng dalu wajan ya pirang-pirang Pak Dwi iki Pak Camat wonten nggih kowe iki nek omongi sing tertib pripun sing cetha to krungu saka kene Gusti Wuda ngono lho Gusti Yuda ya krungu Gusti iya wah Pak Seno ijan ora apa-apa santai wae ngumpama didukani aku tak mara pasrah bongkoan Gusti saestu niku wis tenang kae nek aku ki ndek salah mesti ming tak pasrahi bongko nek ajeng didukani mang dukani kula nderek iya
Gusti Yuda. Ya, monggo nembang apa Mbak Ika? Bebas niki. Bebas, sakarepmu ya ora sing model nganggo keyboard aja. Aku ora tau nggawa keyboard. Ya. Takdel. Nggih, nyuwun langgam rengu nggih. Rengu? Wah ya. Langgam rengu. Piyai ngendi? Gunung Kidul. Oh. Piye, Piyai Gunung Kidul aja sok sepelekke. Pripun, Pak? Nek muni macak Jawa ngono ki wah. Ora mantra-mantra Piyai Gunung Kidul jan. Iya, ngono ya. Apik. Ya sedep disawang. Iya. Ngono ya, Mak. Ya. Memanise merati neno tacaane mung tur nek foto ya padha karo asline. Asline ayu, fotone ya ayu. Soale saiki model foto digawe nganggo HP iki iso kana? Iya. Jenenge kamera jahat. Wah. Ya kowe kok ngerti. Wah, aku ki nganti download kok. Aku ki nek tak foto nganggo kamera jahat ki, aku kaya 17 tahun lho. Iya. Ketok kaya bagus banget kan bareng ngilu kok sing jewowok ora karo-karuan. Iya. Soale saiki wong wedok-wedok iki kulinane do foto nganggo kamera jahat. Dadi aja nganti ketipu. Oh. Nggih, beda nggih Pak kali beda sing maune untune gede-gede dadi cilik-cilik. Iya, ngono ya, Mak. Sik maune elik dadi apik. Is maune elik dadi apik. Iya. Sing maune cilik digedhekke wae iso kok. Saged. Apa meneh dingenekke ngono kuwi terus di aplikasine dipejano dadi kaya semok banget jane ora. Jane bareng ditonton wah. Iya. Tertipu. Kan ngendi ki mau? Nana Kanda suwaswira gane neno montang manting tanjena neno kang masira wong bagus iki kok di streaming langsung ya lumantar PWKS Live lan channel Dalang Sena. Oh iya iki tak tonton neng HP ku wis meh 4.000 luwih penontone. Oh iya akeh ya Mak, luar biasa. Tur ya akeh sing nyuwun lagu lumantar chatting ya diwaca Mak, rasah sok ben nanggap wae. Gampang teman hamba itu ya saka Papua ya ana saka endi saka Sorong Papua saka Bogor ya Banjarmasin ya akeh ya Mak. Saka Sumatera ya Jambi Pekanbaru wah nyebar Taiwan ya ana. Oh iya saka Malaysia ya ana. Kono sing nyetel bangsane ya bangsa penduduk kene sing do neng kono. Oh iya nggo tamba kangen kono. Ya Mbak Ika
sajake katon lengo wonten apa niku bilih sampun dangu mangga sajake katon lengo wonten apa niku bilih bebasan saku popo kaya ngenteni kumampeng selangke latin merotang ranteng kaya cucuik kekasan kontrang kantri ya none no ya kono kang wis kaban anggar katresnan ramen bebrayan melecur aku mas kadang kasur hatiku kublak kuntak kublak kuntak rasane iso seger ya iya nenem tak mbludak kendangane iya kepenak dijogeti ning ya gumantung karo sing joget nek sing joget iso ya dadine cocok iya kendangan tak tuntuk gendang tuk dut ngono ya alon tak tung gendang tuk dulu cenanangan tekan ndi ora pas ya mak ora pas dadi swara karo joget ki dinikmati mula sinden saiki ki tuntutane berat to tututane berat nek cara sinden biyen mung cukup gelungan nganggo kebayak terus nganggo apa jenenge iki sinjang utawa jare terus lenggah ya
Nek saiki masyarakat tuntutane kudu ngono ya kudu belajar joget, kudu nyuwara karo joget ki ya ora gampang. Ana sing jogete apik nyuwarane malah terputus-putus. Ya mergo le pikirane terfokus ning nggone joget. Semono uga suarane apik jogete dumpu ya pirang-pirang. Ya ora iso fokus dua kegiatan. Ya sing dilaksanani nyuwara karo joget anu apa jeneng karo joget. Ya ngono ya Mak. Heeh. Yo gentenan iki diaturake gente. Ayo genti kok gente. Diaturake genti. Yo Mbak Elisa or karo Salaso. Yo men supaya jumeneng mangga. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padang bulan. Rene-rene bebarengan. Lambe-lambe Alhamdulillah, puji Tuhan, sadu, ketemu lagi, Skandalu. Kabarmu mulih piye sa? Sae, sugeng. Apa Pak iki kapang nggih? Apa? Kapang nggih? Kepanggih. Kapang nggih, malih. Kepanggih malih. Kepanggih apa kapang nggih? Ora sembrono le basa Jawa ki ana Gusti Yuda. Gusti Uda ngapa Gusti Uda? Gusti Uda ngapa? Gusti Yuda. Gusti Yu. Yu kuwi yu kamu, do kuwi siji. Jadi kamu siji. Akae piyaine? Wah! Semanangan kuwi. Ngapunten nggih Gusti. Nyuwun pangapura. Pangapunten nggih. Piye kono piye? Piye bekas tsunami piye bekas tsunami? Ya ngono kae, likuifaksi, tsunami dan gempa bumi. Telu kuwi bencanane ramung tsunami to, Pak. Heeh. Terus kowe kae Mas pas video tempat lumpur berjalan kae suasanane piye sa? Nggo medeni Pak kuwi. Likuifaksi jenenge. Kuwi wong-wong dadi iki ana 2 tingkat ngene iki isine lumpur. Dadi saiki wis atos. Keras atos ya Pak. Ning isih atos suaramu ketok karo lumpur. Masa? Heeh, kowe ki nek nyuwara atos. Iya. Lambeku atos. Ya dikom banyu ben ra atos. Kon ngerambang ngono maksudnya. Lambemu kon ngerambang ngono apa piye? Ya ora kok ya. Ya, tuh jadi lumpurnya sampai atas sekarang udah keras. Jadi di dalamnya itu tuh banyak ribuan jiwa sama rumah-rumah, mobil kabeh blok di dalam itu daerah Petobo namanya Petobo. Nanti? Petobo. Petobo. Darine biar sing kena lumpur ki nek cara kene sarkem ngono ku ya. Oh. Ya itu tempat. Ya katanya ada daerah judi, buat macam-macam lah itu. Tuh kayak tempat itu udah dipilih, udah disilang-silang gitu loh. Jadi nanti ya kayak sama Gusti itu bukan Gusti Yudo ya. Gusti yang ning dhuwur kuwi lho. Kuwi disilang-silang. Jadi ada yang tempat yang satu komplek perumahan itu ada yang ambruk, ada yang enggak, ada yang ambruk, ada yang enggak. Jadi ada titik-titiknya. Besok kalau kayak gitu, Pak Seno makanya jangan berbuat dosa. Nanti kalau dosa dipeng juga. Jatuh itu, rumahmu yang bagus bisa jatuh itu. Kita nggak akan tahu. Gitu loh. Ya. Sak cangkem-cangkemmu lho. Iya. Kita nggak tahu. Aku dadak elek-elek aku berbuat dosa kira urusanku toh. Oh iya. Iya. Ya jenenge apa waktu ki berputar ora segampang Oreo ngono lho. Sing diputar dijilat terus diselupin. Heeh. Dadine ki kudu berbuat baik terus awake dhewe. Aja gawe sarang sing elek-elek engko nggonamu monggo dolanan gaple, Pak. Bahaya. Nggonmu kuwi lho. Omahku wae. Omahmu anyar kuwi. Heeh, terus engko lemahe mlaku ngono. Ayo dicelupke karo Gusti gara di nggone seno dis pung langsung hilang. Iya. Cangkeme elek ta kowe. Wis pirang-pirang dina ora ketemu 2 minggu ra ketemu kok bareng anu kok. Oh iki nggone Sena club ngono ange. Ya anggape kaya nggonamu barang. Nek aku club ngono.
Nek aku terus dicup ngono terus piye? Rezekimu piye? Oh ya seret. Wong semene iki arep melu sapa? Yo bener. Ojo nganti. Ah. Dewane sakmene iki padake pengarepe ndase wong sakmene iki. Bahaya nek nganti. Iya. Bisa surut rezeki. Iya. Wah, jan kowe nang kono ya malah payu nyinden to kowe. Yo ning aku saka Toili. Hah? Toili, saka Toili. Saka Toili? Yo Toili daerah Toili. Beda karo Toli-toli. Oh. Ana Toli-toli dhewe, Toili dhewe. Wingi saka Toili. Saka Toili. Saka Oh. Toili. Saka Toili terus piye nendine? Mili? Apa mili? Maksudnya kowe payu nyinden nendine? Oh ning Gorontalo. Wah, adoh Yo, kowe. bareng karo Pak Jokowi wingi melu panen jagung. Weh. Yo. Malah ketemu Pak Jokowi. Pak. Hmm. Ya syukur malah iso golek dit nang kono. Ambok bali rono, rasa rene. Tenan? Tenan kok. Oh jare kapang. Kapang piye? Kangen karo aku. Oh, sing dikangeni apane? Jare kangen aku nek ra dindas-daske iki kaya kurang genap ngono lho. Ora arep kangen karo kangen Ora, ku tenanan. ngopo. Ya wis kowe mulai rono. Ana wayangan ya akeh to. Nggih, mboten sekathah den mriki. Ah, ning kono Mriko paling nggih sebulan 1 kali, 2 kali gek nggone adoh banget. wah. Numpak mobil 18 jam, 20 jam. Boyoke ngantek tugel, Pak. Wayangan ki 20 jam numpak mobil. Naik mobil itu cuma Wah. untuk 1 wayangan. Oh. Engko lewat pantai pesisir makanya aku malih dadi ireng ireng. Irek ki obat. Ireng. Kok ireng ya ora apa-apa. Kowe Panas soalnya. jumbuke ro piyai kono iki awake ireng-ireng. Ya. Ya, jadi Ya itu. syukur ngono ya. Wah, jan. Ya. Wis bali rene meneh. Ya. Takoke piyai pirang-pirang kowe Elisa. Ya. Seru, kapan-kapan ke sana, Pak Seno. Nanti lewat ini apa namanya? Daerah kebun kopi, terus lewat Poso, Yes, Pak ras. gimana? Serasah wis. Kok rasa Kowe kenapa? mayang 20 jam numpak mobil kok ya wis. Mbok nang kene wae cedak-cedak pletak-pledik. Iya. Ya ning kono gamelane wesi, Pak. Hah? Gamelane wesi. Oh, ra ono sing perunggu. Yo, aku dadi ngrungokke iki langsung sumringah aku. Kok Bahagia, langsung seneng ngono lho. Ning kono ting glutik ngono. Ora Dikene apa-apa. greng ngono. Iya, mulane beda suarane nek kenong ki nek perunggu tutukane ditutuk to. To, Nek wesi te. masa teh? Nah, kowe ngrungokke ora? Iya. Kenong ki nek ditutuk nek perunggu tung nek wesi Teh. Teh ngono. Beda ya, Mak. Beda. Ya. Oh, iki. Ayo dikangeni karo piyai akeh. Oke. Nembang Iki. apa Mbak Elisa? Napa nembang? Nembang napa nggih? Belok. Belok? Belok barang mawon. Ya, Cobi. belok barang. Niki acara napa niki, Pak? Mengeti serangan umum 1 Maret. Oh, iki 5 Maret iki. Nek tanggal iki rasa tok gagas. Iki le mengeti wis wingi, gandeng aku wingi tanggal 1 kuwi ora iso, terus le wayangan dundur tanggal 5. Wow. Ning rak niate mengeti serangan umum 1 Maret. Kok canggih kowe, Pak? Canggih. Kok iso? Tanggal 1 mau pindah tanggal 5 wis ngungkuli Gusti kowe. Tanggal 1 pindah tanggal 5. Le Tanggal 1 yo mengeti. siji. Wo, tak ajar kowe. Le mengeti sa, le mengeti. Oh, Serangan le umum 1 Maret itu tanggal 1 Maret. Yo. Kowe ngerti toh? Monumen kae. Ya, Titik nol ngerti. kae. Ah, di situ. Kantor pos itu ya. Mm-mm. Nah, itu tuh dulu kan ibu kota negara kan dulu Yogyakarta itu ya. Jakarta. Tahun 1945 sampai 1949 kalau nggak salah. Wah, iki lho. 1944 songo. 40 songo. Ya, pinter kowe ya. Ya itu. Terus akhirnya karena sebenarnya itu yang yang TNI ya dari 2000 TNI yang menghancurkan, maksudnya menggiring pergi Belanda ya itu dari habis kita merdeka biar Belanda itu pergi dari sini. Tapi itu sebenarnya uteke kuiki Mbah Sri wilo, Mbah Sri Sultan HB Songo. Ngapunten nggih Gusti. Ngapunten gawe putrane kowe. Kowe apa sing tratapan aku kowe. Maksudnya yang
mikirin itu, mikirin strateginya. Strateginya ngerso dalem Sri Sultan yang kesongo. Ngerso dalem. Nah, Sri Sultan. Ya ora ngerti. Tapi kan kuwi mbahku carane ya, Mbah. Mbahmu apa kowe wong Sulawesi kok mbahmu? Ya ora apa-apa, sesuk tak nganu rono. Tak nganu gelem mesti. Tetep panjenengan iki pahlawan nasional. Putu, ya, pahlawan nasional. Jangan kene iki mengatur strategi ning di sini ngatur strategi. Dulu warung sate ning dinggo kumpul pejuang-pejuang. Oh, ngono. Ngerso dalem rawuh mrene menemui pejuang-pejuang untuk mengatur strategi ngusir Londo. Akhirnya mengusir sehingga tanggal 26 Juni akhirnya Belanda pergi, Indonesia bebas dari penjajah. Wah, ayo kowe kok apal tanggal-tanggal iki lho. Padahal cah cerdas kok ngene wingi 20.000 saiki 50.000 mundak 20.000 mboko 20.000 dal mikir sik to arep mung 20-50 ki lak kowe sing nerkenalke kowe sapa sing menjunjung nama Elisa nganti sapa-sapa ngerti iya sing jenenge anu sedereke Gusti Yuda Gusti Benawa ki nganti arep rawuh ning Yoja ming arep pengen weruh kowe le pentas langsung lho yes iya ngebel wis dine nomorku durung wis dine nomorku durung arek liwat aku kowe ra sangan kudu liwat Pak Seno liwat aku manajer aku Elisa sekarang kalau pakai Elisa berapa Pak Seno tambah sekian engko tak keke kowe ming semene mengko di solet di solet mengko di solet piye mok longi kuwi hakku dicatut ora apa-apa ora apa-apa besok tak tambahke meneh oh iya tahun iki kowe tak payokke semene pakai Elisa tambah berapa ya tambah 2 juta nah tak keke kowe 500 pira 500 kowe 1.500.000 iya sing mikir aku kok kowe sing akeh lah kowe le wayangan melu sapa melu Pak Seno lah ya wis kok ya wis iya sesuk tahun ngarep nek luwih terkenal tak tambahine oh iya bisa berapa 5 juta aku entuk pira 300 kamu don kamu don mau 500 dadi 300 ayo ngono kuwi teknik iki ngono kuwi rasa iya terus dapurmu 400 iki lho aku sengite nek campur wiyaga ngene iki lho lah campur wiyaga piye kowe Elisa ki entuk tembung kaya ngono kuwi mergo suarane wiyaga-wiyaga nek do gojek do padu ngono kuwi iya dapurmu ngono kuwi ngertine dhek dapurmu ki apik kamu aja kuwi iki nggo anu apa jenenge basa kasar ora oleh nek kowe nyeluk ngulekke aku ya pasuryanmu oh pasuryanmu benjang pasuryane Pak Seno pasuryanmu Pak Seno 4.700.000 aku 300 ya ora apa-apa kok ya iya nek luwih nom luwih cilik ra apa-apa tok dapur-dapurke ra apa-apa ning nek iso aja tata krama basa ki dienggo ya nggih saya ora saya pinter basa Jawa saya pekok ya wis ora apa-apa yuk pilek barang ki mawar nembang apa nggih ngunci wat ya ya duh Masmos tika ning suarane ya apik nah iya sing dialap ya iki iya iki mbiyen ora tak temu wah mbuh dadi apa iya gelem apa Pak ayo wong jenenge ra iso nyambut gawe bingung S1 jurusan pedalangan kok S2 psikologi ya wis ra gathuk to dadi dhek bingung arep nyambut gawe apa iki bingung terus tak tanting nyinden wae ya enggak apa-apa Pak ning belajar nyinden oke malah saiki entuk gawean S2 ne psikologi wis ora kanggo gawe 50.000 ping 30 berarti ne 1.500.000 aku iki mbecak ning kantor 2 yuta 3 yuta rugi aku melu Pak Seno nah ya wis kono pindah kantor ya ora Pak iki denanan iki panggilan jiwa jenengane aku pancen seneng nyinden seneng wayang anu apa jenenge iki rejeki saka sing gawe urip ya bener arep aku sekolah psikologi ning nek Gusti nitahke Elisa dalanmu rejeki iki ning nggon seni wis ora iso wae
Kuwi ya seneng gon seni. Oh iya. Udah kayak gitu ya treknya. Mulai rasa dadak golek S2 apa. S1 we pilek malah S2. Angel duwe bojo sebabe. Kira apa? Soale kowe titelmu S2 psikologi, kowe kok wedok pinter. Monggo wong lanang saiki golek bojo sing gampang dapusi. Iya. Nek mau wong wedok pinter angil bojone. Iya. Terus piye aku? Mosok to? Coba ana sing jomblo ora iki? Mbok ayo bali karo aku sesuk iso. Sapa? Tak Rabi. Lu kok malah arep Rabi iki piye to? Jarene aku ra payu. Ayo keduren titelmu. Iya, meduna. Medun? S2-mu ki ilang ana. Psikologi ki ngelmu apa? Ilmu jiwa. Kowe ki beruntung lho, Pak, ana aku ning kene. Nek aku ora ana ning kene iso edan kowe ben-bengi ngomong dhewe sauri dhewe kok. Ning kene ki tak ewangi ben kowe ki ora edan, kebolen ngono lho. Mah, rekoso aku. Iya. Asing jeneng dalang ki tetep ngomong dhewe diwangsuli dhewe dalang ki tetep kaya wong edan. Ora kowe urung lahir mbiyen ki ana sing nyebut wong kok kaya wong edan. Ngomong dhewe diwangsuli dhewe, nesu dhewe, nangis dhewe. Ya iki pancen ciri khas dalang ki ngene iki. Ale ngomong dhewe karo diwangsuli dhewe kene iki le marahi entuk dit dienggo ngekeki dapurmu barang kuwi. Oh iya bener. Oke, bosku. Siap. Kulino nembang cara Sulawesi ya nanti blero. Iya, udah lupa aku. Raga ning son. Ha kowe tetulung raga. Kendeken. Iya. Diatonis ya, Pak. Aja kerep-kerep Bali. Aja kerep-kerep Bali ya. Ayo tembange kono kene iki beda. Kowe nek Bali terus disambut kanca-kancamu. Wes, ngece meneh. Ya ora Bali tenan aku. Ya. Esem miro nyirnake lumrahlan lasu ngilangke rasa kang samar tresnaku sundowi tresnaku sundulwi yati. Nah, bocah iki pancen pinter tenan. Nembang dhewe solo ya apik, ya nembang wong loro ya apik. Ya ngono ya, Mak. Nembang wong loro ki apa kae jenenge? Duet. Ah,
Duet. Duet ki sing ireng kae duet. Duet. Duet ki sing sak gelas 500 kae duet. Dawet. Dawet ki sing nggo renang kae dawet. Dawet. Beda. Kowe padune ning arep blusukke to. Cah kuwi sare nek omong waton maclup ora tau dipikir. Iki apik apa ora domongke wong cawet ngono ya. Ya wis ben lha apa. Mau takon bedane. Ya. Pamlamen. Minggu jiwate yen geget lati ajin-jin alise sasalah bawane lencir kuning nang mangga.
padha-padha. Ya, wis. Ngundang malah nek omong terus nglarake ati cah. Iya. Ora nglarake ati janen bahasane ya ngono kuwi kok. Tur dasare ya wektune karo diponto-ponto ya, Nak. Ya, pirang-pirang panyuwunan lumantar WhatsApp ya saka sing padha streaming ya. Mengko diaturake nek ora iso nggon limbukan ya diaturake nggon goro-goro. Ngono ya, Mak. Iya. Yo, saiki genti Mbak Tatin sing jumeneng ya. Ayo ben anu ngaturake lelagon. Ora tok sepoti. Lagi mikir. Spoti mboten. Yo, sepoti. Tiwas ngadeg ku ora. Mengke tiwas ngadeg dikeki spot. Oh iya, tak sepoti. Auto disepoti apa sing gayeng, Mak? Iki nek ora sing gumyak ora. Cintaku. Keduwuren nih, keduwuren. Cintaku sekonyong-konyong kodel ya karo kowe cah ayu sing bakul lemper. Lempermu pancen sing Quran alat. Tak nedake kowe tajak muter-muter. Ayo bentuke kaya bakul lemper kaya. Iya. Ora nek aku kok meng sak nyuk. Hah? Kok meng sak nyuk? Jare sak nyuk kowe trima. Ya nek saiki ora trima. Oh iya iso. Soale liyane dawa-dawa kok aku meng cendhek dhewe. Liyane iki dawane ngempuk. Ah iya. Kowe cendhek ning bergengkeng. Napa ya niku? Ayo kowe mau lemper iki mau cintaku sekonyong-konyong koder. Yo. Ngaturke Nggih. Sugeng dalu karo Sugeng dalu Gusti. Pak Dwi, Pak siapa itu? Pak sapa? Pak Camat, terus maksudnya para bare Pak Dwi ini lho. Sing sithik ndi? Pak Dwi. Pak Camat, Pak Lurah. Nggih, para bane Pak Dwi. Bagong. Pak Bagong. Heeh. Iya. Ayo kan bentuke aja Pak Dwi iki mbiyen protes tak parapi Bagong, ini terus tak jelaske. Aja nesu, Pak. Bagong ki wong penting lho dalam pewayangan. Ora ana Bagong ora gayeng siji. Bagong ki ayang-ayangane Semar. Kok ayang-ayangane Semar piye? Bagong ki terjadi mergo bayang-bayangane Semar kuwi dicipta dadi Bagong. Mula sampean diparapi Bagong ki nek aku bangga. Ane ngalake, ayo men aku yo ngono. Iya. Yang penting baik hati. Baik hati. Selalu nyawer. Ora kaya dalange. Ya. Susuk rokok 15.000. Kula mengkei 15.000 kok lejane. Lah ya wong jeneng sesuk-esuk wis tak dumi ora usah kuwatir. Saweranku ya kuwi kok ya. Iya. Ora apa-apa. Niki kan apa? Kon ngopo? Ayo senam po ngopo? Ayo nembang kok ya rumah samura. Iya. Nembang apa? Ya. Gusti ngersake apa kae ditareni Gusti? Gusti ngersake napa? Ampun kula lho nggih, kula mboten. Napa Gusti? Ampun gumujeng tok. Lah apa sih? Ayo Gusti ki apa-apa kersa. Ya. Maksude tembang apa-apa masuk. Ya. Ya, arep tok aturi sing alus apa sing gayeng-gayeng. Ya. Sing napa? Sing gayeng ana sing nyuwun sing gayeng. Ngaturke apa? Napa enten liwong enten warna-warna? Ya. Napa Pak? Kula manut jenengan mawon. Aku manut kowe wong sing nembang kowe kok ana aku manut tak. Oh, ana sing rara junggang brang. Ya. Oh, monggo ana sing rara mendut. Nah. Pokoke panyuwunan pirang-pirang ki. Nggih, lali janjine wae ben kan. Ya, ya wis men sisan gawe ya dibawani ning no. Heeh. Pemilihan umum. Ya.
udu. Ayo udu. Karo seneng ati boleh cek udan to iki nak isih gerjih emak ya ora apa-apa udan ki berkah ya turine jenengan pawang udan turine wis ora sakniki pun mboten wingi tok kok sakniki pun laran le dadi dukun saiki wis maal wis apa wis mandeg aku le dadi pawang udan ndak malah iya napa mergane mergane napa ayo winginane kon nolak udan tak singkirke ngetan ora neng wetan terus ledilit bali ngulon nggawa kanca mendunge ayo malah deres banget berarti nggak jadi dukun lah iso dadi dukun yen wis madang dereng urung wis wae kowe kira ngilang-ilangke panitia lho soto ae mau lah nggih soto wonten soto ning kula mboten lah ngopo ora mangan lah ming sithik oh piye nganggo baskom iki kok mangan kok dipang-pangke ra iya enggak ratri kangka dulu mung sliramu nani lahir batin ya monggo diaturake ya apa jenenge anu lali janjine ya monggo yuk
matur suwun, Mbak. Tatin Lestari Handayani. Saka ngendi? Saka Kulon Progo. Oh iya. Sembah nuwun ya, Mak. Iya. Pirang-pirang lelagon wis diaturake, no? Iya. Ya saiki diteruske critane dhisik, ya. Mengko gara-gara sing kepareng durung diaturake neng gara-gara ndak entek neng limbukan, ya. Ngono ya, Mak. Ayo Ladesi nuwun Prabu Duryudana. Ayo tak derekke kae para sata Kurawa kok dampyak-dampyak padha bebarisan ya wis men padha netepi marang kewajibane dhewe-dhewe. Ya nggih, ayo Mak. Resang paten undang padya
Pareng jumadung dawuh sinuwun Gusti Kuha Prabu Gorodahana samangke ngawe sanganing Prawadyabala saking negaring Guwa Kirata Diwaji kula cemadung dawuh inggih Diwaji kula cemadung dawuh Diwaji kula cemadung dawuh kula cemadung dawuh yo kabeh ora tak wiji mbaka siji dina samengko nggonku suwita marang Begawan Durna jebul abot rerupa ingkang kudu tak sandhang nderekake sawaning Begawan Durna negara Ngastina jebul aku kudu sinambi lan pagaryan mateni Pandhawa mejahi para Pandhawa ya pancen mengkono
ora mung Pandhawane klebu lancur Pandhawa kudu disirnakake. Mula wektu dina iki kowe aja mbok kendhoni nggonmu dandan nanging malah kepara kenceng ana. Para wadyabala segelar papan aja ngandhana ingkang jijir. Waton lanang nyekel gegaman siagakno wadyabala buta patang penancat sak panekare pisan. Aja nenggeri ngendi ketemu anak Pandhawa lan Pandhawane. Ora usah dadak sangga runggilan walang ati. Sapa iso ngaturke kuwandaning Pandhawa lan anak Pandhawa gedhe ganjaraning saka Gurodahana. Walah ta. Menawi tetela mekaten lajeng pangkating para wadyabala benjang menapa? Ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki nriki ngestaken dawuhe kanca dawek-dawek mangkat dina iki Gretna wadyabala buta lan para wadyabala berkasaan jim setan priprayangan mesakake ndak ming ditumpuk eneng isor kala-kala ditokke. Oh nggih ngestaken dawuh
sama ame anyane no ngelit aku nek ora melu ngelit ingin ya nyur angel bokonge wis iwir-iwir remuk masalah woi nuke kata kala selamat lagi kedele kedele apa ya lati kedele macam kedele kalau kedele Pakan aku iwak mentah mateng gelem mentah gelem ayo ja mangkat estoke cawe sing marahi ndase gedhe kok nek ora disengko ora metu ayo do mangkat dah ayo do mateni Pandhawa ya do mateni Pandhawa kaya iramane sing apik kendange Jaipong kuwi muni mati ayo do nembang sindene ora gocek Mambu
ya mangkat. Aku ki dadi demit kok ngrekoso. Ayo jago mangkat ya. Sewengi nyambut gaene ming guyu tok. Anggap gelem ora? Tak gelem. Mas. Aku mbok sekali-sekali. Halo, kae dikeguyu kae. Ya ben kae jane ming arep ngeser aku ora kelakono, Mas. Sekali-sekali nderek ya, Mas. Nderek nanti. Mas nek tindak. Aku nderek. Mas aku nderek. Ora sok dobah-obahke ngono kuwi. Kuwi nek omong nek tok obah-obahke ngono kuwi iki. Iki piye coba ya? Ya wis biasa kok. Oh ya wis ora kurang nggon kula lan. Nek ora melu aku ki nang omah kesepian ora ono kancane. Hop. Ora obah-obah. Kaya ngono kuwi. Mas. Melu. Ora. Mas. Tak mangkat sik. Mas. Ora. Mas. Melu to. Melu ora. Ya wis yo ora sida lunga. Kene wing dionokne ra sida lunga. To lunga. Ora arep kengguh aku. Mas. Mas. Ora. Mas. Ora. Ya wis tak tawake lho. Hus. Diskon. Ditawak. Pocongan. Piye to kae iki? Padha-padha le pocongan kok wedi. Pocongane mbiyen penyanyi dangdut. Halo, kae sing nyogoki bokong wis dhisik. Berarti aman ya, Pak? Aman. Ora ana sing nyaga bokong awake dhewe. Ra ono. Tur dasare bokongmu wis rusak. Wis ra kena digunakake. Asik. Asik. Aman asik. Asik aman, Pak. Besok peri wae ya, Pak. Ya. Aku mbiyen matine kena penyakit. Dadi nek pipis panas.
Tripolo Dewa Narapati Dwinares Wara Kresna kalangkung tresnanira marang Jabanon marang Jabanon Cinawi wah nggo karepe dhewe niatku prapta negara Ngastina mau ngemban dawuh timbaling Kyai Prabu Duryudana lah kok ora kanyono-nyono malah diajak ngrembug patine para Pandhawa waduh niatku mung kepengin tutur-tutur karo Kyai Prabu Duryudana aja nganti keseluruh dalan sing kleru lah kok ana seslaning Begawan Durna ingkang ngetokake marang kesaguhane bakal mateni marang para Pandhawa gawe cintrakane anak-anak Pandhawa yo para dewa ora bakal mangku asta wisa lumung ngentasi perkara iki tak kandhake karo para Pandhawa empuh dadine Pak Kanjra ingkang
manah ingkang puspitorum kasiring samirana mrih sekar kadung ngas kandana maweh raras retnaning diya namit pasang kalimat tabi tinebina ing lodoni demawaing tawang tuwang nggir ingkang woing kendali sodo sajak semu kaget raos sing manahipun ingkang wa kula ninggal sekawit kula badhe caos bulu bekti tuwin glondong pengareng-areng dhateng punden kula para Pandhawa nanging sareng dumugi wonten tampal wates negari Ngamarta lha kok menika para putra Pandhawa sami pacak baris teka mboten sami sowan ngersanipun punden Pandhawa menika wonten suraos ingkang kados pundi nggih Siwanoman wonten timbalan apa Siwanomar ora kula pawarta adol pamireng bab menapa wusana sak sondretung lungganing dina samengko iki para Pandhawa murca saka negara Ngamarta monggo ora ana baban ingkang mengondo ingkang semendhe banun kang tinumpuk mula Gatotkaca lan para putra sayekti mung ngrundani negara Ngamarta aja nganti ana dom sumurbing banyu sarta aja nganti ning marojol saka sela-selaning garu ingkang bakal gawe kapitunaning negara Ngamarta lan gawe rusak kahanan negara Ngamarta wiladala sampun setunggal candra kang kelungganing dinten sak mangke menika Pandhawa murca saking negari Ngamarta. Ya pancen bener mengkono Siwanoman. Malah tekane Siwa Anoman iki tumrap aku dadi trontong-trontong pepadang. Ngripun kados pundi? Siwa Mayangkara kuwi Brahmana. Mongko dadi pendhita ora mung setahun rong taun, wis suwe Siwanoman kuwi nggone madhep Brahmana ing Kendali Sada. Yen pendhita kuwi mesti awas paningale lan panggraitane. Lah saiki ngene wae wae. Gandeng iki para putra padha bingung Pandhawa murca ninggal negara mongko ora ana ingkang mangerteni lenggahing para Pandhawa mula babakan para Pandhawa iki tak pasrahke marang Siwanoman lho tegesipun mangsa bara nggone upaya menyang dilenggahing para Pandhawa upama Pandhawa kuwi isih sugeng lenggahe saiki nandi nanging yen wis ora ana kersaning Gusti papaning Pandhawa mapan menyang endi mengko para putra ingkang bakal ngrukti kelawan para Pandhawa upama wis ora ana iki upama lho yen isih ana syukur mangayu bagya seketi jumurung yen isih ana syukur mangayu bagya seketi jumurung ning Siwanoman tak suwun nuduhake menyang endi lenggahe para Pandhawa nek sampeyan iso nuduhake tegese sampeyan pantes tinuwa tuwa pantes tinuwi-tuwi minangka dadi pepundhening para putra Pandhawa. Yen Siwanoman ora iso nudhake nyang dununging para Pandhawa, pedah apa sampeyan dadi Brahmana ning Kendali Sada? Gunane apa sampeyan madhep pandhita ning Kundalini Siwa Mayangkara?
Terikat lampahing rata tanpan lara ateng sukuning arga ramgang tumingal Dendeng saengga praja pusekan kang pratangga dereng ngantos paripurna sampe Mbawacana kasaring kemlajan majan ing tebihan nengge nata Mandura Prabu Baladewa mangono bletek-bletek pangudas maneh lah iki Gatotkaca contoh sinemaran ning kene iki apa iki Sri Baladewa Narpati Tuwinares wala Kresna kalangkung tresnanira Anggung tresnanira marang Dyabanon Cinawi kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Prabu Mandura ingkang putren pringgodanipun Gatotkaca ndak tampa pangestu tampan ana kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Antarja ndak tampa sinuwun bekti kula kunjuk Kakang Anoman ndak tampa tiba padha-padha Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk lho Setyaki barang kasigian ya tak tampa Pakde aku ngaturke bekti katur ya Pakde Antasena ndak tampa pangestune wong tuwa tampan ana Antasena ya ndak gegem dadake jimat apa sebabe Pakde kok tindake sajak semengko kesusu rawuh ana negara Ngamarta malah aku tak takon karo Gatotkaca lan para putra kabeh ing atase iki dina yen ora kleru dina pasewakan lah kok dadi malah para putra ora sowan ngersani kepunden Pandhawa nanging malah pacak baris ning tapel wates negara Ngamarta iki ning apa Gatut? Lho ki dados ning kawuningan po. Menapa Prabu mboten midhangetaken pawarta? Lho, kabar apa? Menawi sampun setunggal candra tanglengganingga dinten sak mangke menika para Pandhawa murca saking negari Ngamarta. Lho, Pandhawa murca saka Ngamarta? Nggih kasigan mekaten. Lah banjur saiki Pandhawa mapan ana ngendi? Menika ingkang dadosaken bingung para putra. Monggo mboten wonten baban ingkang mengo hondo ingkang semendhe banon kang dirumbuk. Malah Kanjeng Wa kendali sada rawuh wonten ing mriki ugi mboten mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Mila gandeng kaduka Kanjeng Wa Prabu rawuh wonten ing papan mriki wa kula borongaken bab katentreman negari Ngamarta. Kula borongaken bab padhang lan putripun kawontenipun negari Ngamarta. Wa Prabu Baladewa. Tansah marpamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi Yai jagat masaning Bathara wayah Bathara jagat Gatotkaca wonten timbalan kejaba Pandhawa murca setemene praptaning wakmu ing Mandura ning Praja Ngamarta iki mau bakal ngaturake sawijining pawarta menapa wae Purhanamu yo nggih satemene nggonku sowan ana Praja Ngamarta mau sadurunge aku tinimbalan sowan ngersaning wakmu Duryudana ing Ngastina
bola-bali anggere aku sowan, bola-bali anggere aku ditimbali, ora ana le kejaba mung ngembuk marang patining para Pandhawa. Padha karo nalika dina iki aku sowan sing dirembuk ora ana le kejaba mung cintrakaning para Pandhawa. Mongko wis bola-bali nggonku ngelingake marang Yayi Prabu Duryudana, ngemutake marang Yayi Prabu Jaka Pitana ewadene ora nate didhahar. Malah dina iki sajake Kurawa ngurung jago wiring kuning. Ya kuwi seswaning Begawan Durna. Wujud buta kang aran Gorodahana. Gorodahana ingkang wis semaga bakal gawe patining wong atah para Pandhawa. Ora mung para Pandhawa ingkang bakal dikrenap pati dening seswaning Begawan Durna sing aran Gorodahana. Ingkang wis netapake wadya balane. Nadyan para putra Pandhawa uga semono uga ngger bakal dikrenah dicongko patine dening seswaning Begawan Durna. Jaja muntapir ngetap duka yayasinipe netra kocak mundar andir. Gorodahana srayaning Wakdi Ngastina, Dik. Yo, ngono Antasena. Wis. Nek ngono cetha. Iki langing para Pandhawa mesti ana gandeng cenenge karo siswaning Begawan Durna sing jeneng Gorodahana, Kang. Ora usah dadak wedi. Lan aja wedi kangelan dina iki Majelis Setyaki Siwanoman Kakang Raja Kakang Antarja aku methuke marang si Gorodahana. Yen pancen bener ngendikaning Kanjeng Mandura, Kanjeng Baladewa, yen Gorodahana bakal gawe patining para Pandhawa lan ngrenah marang patining para putra Pandhawa, kowe karo aku aja mung meneng wae lho, Kang. Iki dadi kewajibaning nom-noman negara Ngamarta. Iya, Dimas. Lah iki lho mekaten Kanjeng Prabu kula ngaturaken panuwun. Kanjeng Prabu kula aturi masuk sawetawis lampahing Gorodahana sak wadya bala kula ing badhe mapakaken. Kakang ana manjaba tegake lakune anak-anak Pandhawa nggih ngislahaken dawuh. Ndak sangonipun aja sesanti muga-muga lebda ing karya lanang juritmu Garukata lan kabeh anak-anak Pandhawa. Nggih matur sembah nuwun Prabu. Pinuntut lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nggono magawe gelari rawang suwi nggon kula maku katrenjo ana wujuding satriya
dedeke ora sepiro kanthet ngiyayet mripate mandeng tanpa dep bringose nguler geni tumpang ki kuping kiwa tengen. Gus, kowe sapa? Wadyabala Saka Ndwarawati Senopati Ndwarawati Raden Setyaki. Kowe sapa? Takon karo aku setting Sang Prabu Garudawana. Kowe takon karo aku tumenggung Prawara Kendra, tumenggung Prawara Kendra dasar Pranyata. Mlonjong botol akumu ngener ana ing negara Ngamarta duwe kadi apa? Wanter sabdaning Sang Prabu Garudawana sapa wae prajurit nggawa kirata ingkang keduga lan bisa mbondo para Pandhawa utawa mbondo anak-anak Pandhawa gedene mateni salah sawijining Pandhawa bakal gedhe ganjarane. Mula ora sandadak melu-melu perkara iki wis mingira. Kowe dudu wong Ngamarta, kowe wong Ndwarawati, dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan. Kowe wani ngrasani marang punden kepala Pandhawa. Kena kowe adu arep karo para Pandhawa iso nyempal bawa kiwa tengening Setyaki. Piye? Iso nyempal bayu kiwa tengening Setyaki. Ora mingkat suwarep kok tebak datang muni marganing patimu Singalena prapteng lalis Prawara Kendra.